Mencelak ning gedang. Matur suwun. Mbak Pipi. Monggo Wong wis tuwa. walang kekek. Mencelak ning gedang nanti di. Walang kekek mencelak ning gedang. Terus kayak napa? Wong wis tuwa. Aja gendaan. Piye sih? Ya Allah. Arek sitok iki. Pipi. Pipi kon mang milak dipelajari uti lho. Wong kula niki wingi saged soal kesurupan. Iya. Genis gones walang kekek mabur locak ora sida dipek sawer mabur sumangga hadin seting nindra pipi seting nindra aja ning asri buman Rama
tresno